kudu lakon iki nek ya padha karo kula sak karo aku to. Pikir kula apa ya kalu. Ora perkara putusane piye-piye to ora. Matur nuwun Mbak Bijak. Kowe mung kok kalu kok ora lek ditapas mendem ya mbuh lho. Iki matur suwun. Ngaturaken menuju rawuh panjenenganipun Raka Mas Suri ugi Mas Angkong, ugi Mas Nonrek. Monggo sipun sekecaken anggenipun sami. Heeh. Pripun? Oh nggih, asmanipun Mas sinten Mas? Yo. Kenalan dulu. Mas sinten asmanipun? Mas Awan Agung Kae, sama Agung Ati. Aku rambutnya ini pengen salaman sumpah. Ketularan sekarang aku. Oh nggih, Mas Awan nggih. Oke, ya. Iki mumpung enten Mbak Vita niki mungkin kledotne kalian iki pripun Mas jenengan Mas? Kecil kan napa mboten kalian iki? Nek wah dedek lek kenjurati mboten kawis, mungkin lek sampean buka mawon dodone ketok dedek. Monggo bareng Mas kaya apa seperti kanjeng sampean Mas. Yo. Monggo Mas Awan. Ini kelihatannya kalau pakai bahasa Jawa kok kurang begitu. Pakai Jawa apa pakai bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia mawon. Ini kalau boleh perkenalan asalnya dari mana, mungkin rumahnya? Dari Selopuro. Selopuro. Karena sajaknya Mas, sajaknya ini sinden saya yang tengah ini kelihatannya ada rasanya. Dosen sing bener kita. Kalau maksudnya sajake ngono lho Mas, karo iki sajake ngono. Ini namanya Mbak Vita. Heeh. Buka dompet tuh. Nah, paling ora lek robe matane ijo. Kula Vita Mas. MC nek aku madhep musik lek robe matamu ijo lho. Kok buat kono kok yek gilani. Wah, umpel-umpelne. Sapa lho sing wani? Jenengan pripun, Mbah? Apa? Wes aneh Mas Dani barang digarap. Oh, bocah kurang ajar. Lek karo bae dhewe ora apa. Alhamdulillah. Sampun saged walu. Ya mungkin Mas Dani nggih mriki. Oke. Enggak kenalan dhisik, Duk. Nggih, kula Vita panjenengan? Kula Mas Awan. Nanggen jenengan niku mbu anteng saestu. Nggih. Oh. Kalian MC Pancen. gratis saestu ta, Mas? Gratis HP. Khusus MC ini ora mungkin awakmu yo. Minggir enggak betul minggir. Terus sampe ketembangan napa? Gaya nggih. Oh, rembulan ya Allah. Nggih, atur sembah nuwun nggih. Wonten kula. Gilani gayamu kaya nggih. Gilani. Iki lho Mas sing ngomong rembulan, aku lho rembulan. Lho tapi rasa ngene-ngene, Nduk. Kowe ngene-ngene iki tak ngerti ora? Aku mung batin jane. Nyapa? Dhuwur karo bengong iki terus iki apa aku? Refleksi, Mbak. Lek ora wong ganteng yo ngene iki. Lek ora sampean kok yo ngene. Kita iki lek ora wong ganteng lorone mari. Lah, lek ora wong ganteng lorone mari sampean ngerti apa ora? Oh, pancen aneh-aneh. Jare lara tipes entek ati entek papat. Tomboku iki ngene iki lho. Lek iki marai tipes kukumat. Mikir sik. Asem iki lan musia-sia. Nganu Kamas rembulan nggih. Lagune kok apa? Rembulan, Mbak. Nyawang aku kayak rembulan. Oh, rembulan. Terus pamundutane rembulan. Oh, neng jero Ada nggih, ora percaya wis ora percaya. Sik kok, Mas Awang. Biasanya kalau lek tembake bingung. Lah jenengan ro Alvita kok nafsu udah jek endang-endang iki ya. Ya monggo, ya Mas. Oke, ngaturaken wilut sing rawuh, sagung perkataan tamu yang ada rawuh monggo kanggo tejaken. Jadi pun sawi kana lenggah, ugi ada berapa pasukan kanggo Sumatyo. Kosanipun emanggi kasuwun dipaketu panjenengan. Katur kakabeh kakak kali.
Malih nggih, Mas. Ayo cobi setunggal malih. Niki jenengan double niki. Mas ayo. Mbak Vita iki kapan terus sing ngono-ngono kuwi ya, Nduk? Ah iya lho aku ya gumun kok. Heeh. Kulinane, Nduk. Mesake karo sing kaca-kaca nggoco tinggal kuwi lho. Iya, wah kira getuget iki Mas. Lah ning kene mana? Napa? Kebentuk Tresno Mas. Ya. Belum padat elak ya Ben, kajakan monggo. Coba rungokno. Oke, insyaallah niku mangke dipun ladosi. Pun Mas, niki lagu napa mawon insyaallah diladosi sarengan belum padat. Mundur alon-alon bisa deh. Wong panjenengan paling ganteng kok nek ngoten niku saestu. Ah, dia opo itu? F11 nggih, nggih Mas. Reno kok. Umur Reno. Lek mbang bejo niki bingung nggih pangke elek, Dik. Mboten bingung elek nek. Lek jenengan nunggu ngoten ngoten to. Ora lho. Saestu. Sing iki aku tak klarifikasi lho kowe lho. Kowe ngomong elek wong baguse menungso kuwi. Darane wong bagus karo wong ayu kabeh dadi loro nih. Banyu langit oh, banyu langit. Sampeyan kurang ngerti. Kok tak jelaskan nek bare Mas iki banyak Loh, sik. ora Mbah. Akan kan wis kira perung, dadi aku waleh. Lek mate kan seiki. Lek sik anyar pancen tak ngomokne panjenengan lek sik anyar. Kok anu ngene iki. Modele arep golek HP. Ora kok nyetek jenengan mriki alah-alah. Apripun Bu sing arep rezeki wedi nyire-nyire dilek kena rabies ya tok. Mergo yo untune yo. Napa Kang Mas? Banyu langit. Oh, Mbak. banyu langit, Kang Mas. Niki lho, Mas sing ganteng ki Mbak nyuwun banyu langit. Lah ya ora iso bali. Nggih, kula niku siap mawon lek Betul, betul. Angin sing ngerindu ati. Elengake sliramu sing tak tresnani. Nangis ngetokke nang TV. Selawano senajan mung
matur sembah nuwun Mas Awan nggih. Matur sembah nuwun. Wah, dan nyawane apik lho. Lho wong ganteng iki lek diapa-apakno ya pangkang ketok ganteng surat jatuh nyanyine karo moyo. Iya pangkang ganteng. Ning elingo. Wong ning donya ki wong ganteng, wong bagus, wong ayu. Kuwi dipetono loro lho. Siji sing bagus-bagus sejatine bagus ya ayu-ayu ning sejatine ayu, ning sing siji ya ayu-ayu seperampangan. Nek sing sejatine sing ayune sing lapangan ki ayu kaya awakmu iki termasuk serampangan. Modelmu Ayumu ki ora perkara ayu sejati ki ora. piye? Sebabnya ngene, wong ayu sing sejati kuwi wong ayu. Ora perkara polesan. Wong ayu sing nganu ki kaya awakmu ki ya. Ayu wedimu karo panase gene karo panas rengenge karo panase hawa. Kuwi tegese sing ngurung ayu sing sejati. Aku Ning yen wedi. ning nyatane wong panasen ya wedi ning sawah ya ora gelem. Aku wedi ku karo awakmu, Mbak. Kuwi jenenge ya ora anu. Ning ayu sing sejati kuwi wong ayu sing wedine karo panase geni neraka. Kuwi ayu sing sejati. Kuwi koyo aku ya, Mbak. Ora kaya kowe aduh. Mosangko ya nggih matur sembah nuwun inggih sawetawis sagung para rawuh ugi para kadang sudes saenipun. Ugi ngaturaken wilujeng rawuh kasegecaken anggenipun sami pinarengga ing salebeting sasana Bali Winangun. Sinambi ada pasukatan ingkang ustawis para wonten ngarsa panjenengan monggo menika mangke dipun dhahar kanthi sak mardu matingane klip. Ugi matur sembah nuwun Mas Juru Soting disiarkan langsung Mbak Kori. Disiarkan langsung oleh di Indosiar ya. Mlebu Partoli.